Go. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang pemirsa, pinanggih malih kalih kula Elmira Duni Zuhud Bafik Azizah. Wonten ing papanggihan enjing punika, pripun kabaripun? Sami rahayu wilujeng sedaya. Lajengan mawon, wonten mriki kula badhe ngaturaken pawarta ing sawah. Sakmenika kula nambe wonten ing sawah simbah kula. Dinten manika kathah sanget taneman ingkang gagal panen amargi jawah ingkang boten tentu. Ugi wonten hama uret, mentol, tikus lan landak. Dados hasil panen kirang boten kados panen ingkang kapengker. Amargi dampakipun fatal sanget. Amargi saged ngrusak sedaya taneman ingkang sampun ditanem para kadang tani. Lan cara kangge nyegah hama wonten ing sawah inggih punika ngangge obat hama. Mekaten ingkang kawula saged ngaturaken menawi wonten kelepatan kula nyuwun ngapunten. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.